Men saya urip gandeng sampean pasangane karo Pak Gareng ya etok-etoke no sampean ngungkrum lho nong. Ayo gandrung karo Pak Gareng nadyan to sing kok gandrung wis mambu lemah ra apa-apa wong ibu tuan pentas kok ya ora sudi lho mboten Pak kula niku pacaran 4 tahun niku mboten nate diambung kalih pacar kula kok iki pacaran kok kaya ngene kok ra kok kayak picek matane kuwi. Tenan Pak Dek, kula pacaran 4 tahun iki mboten nate diambung. Mara-mara kula ditinggal rabi. Luwe becik patenono ikan pisahan. Ana bintang tamune ya Mak. Ana sapa? Ya kuwi pelawak senior. Ya kuwi Bapak Gareng Sumarbagya. Bapak Haji Gareng Sumarbagya saka Semarang. Mula men saya regeng nggih tombo adem panjenengane men jumeneng blendrongke nduk. Ya, apa? Nggih olahraga golek keringet dhisik. Ya, Cok. Dados.
biasa para lenggah men saya semangat nyuwun tepuk tangan untuk Pak Gareng Semarang. Nah, Yuswa oleh sepuh ning nyatane semangat tetap membara bagaikan anak muda lha kuwi. Iramane iki menyesuaikan. Tegese menyesuaikan karo dalane kene. Tegese piye kuwi? Dalane kene lak munggah mudhun. Dadi yo kendho kenceng ngene iki. Mudhun kenceng, munggah kendho. Oh iya. Kaya meksa katut lho jenengan. Tak jagake nggo sangu sahur kok. Waduh. Tenan kok kok iki. Ya wong pancen sok iki isine mung sahur, buka poso. Ketua takmir kok le. Waduh. Leren dadi ketua RT takmir masjid. Nih ya kuwi malah sampeyan golek srana ngibadah sing apik dadi takmir masjid kuwi Mas. Lah ya kuwi mau Mas tak tutuke bahwa menanam kebaikan tidak selamanya berbuah kebaikan. Lah makanya aku menanamnya saiki yo delok-delok. Menanamnya cari tanah yang subur biar nanti tumbuhnya buah kebaikan. Wah iya. Aja nanam kok ning tanah tandus kok ya kebosokan sing ndul. Makane yo nak aku lak menungso ora tegese ora sampurna ya tetep entuk milih-milih. Betul. Sangu sok ben kok Mas. Ngono. Niki tak dongakne jenengan tetep panjang umur. Bisa menghibur warga masyarakat. Amin. Mong pokoke bakune kula niku jane gampil Mas, wong urip ki sing digoleki kejaba dhuwit ya kesenengane ati. Pesene anakku kuwi gur siji Mas. Napa niku? Pak, yen sampean kepengin sehat, siji paitane modale. Ati kudu terus happy. Tegese kudu terus seneng. Wes sugih dhuwit yen atine susah ya lara. Leres. Kula sing penting saiki diseneng-senengke atine. Sampeyan dadi ndagel nganti tekan kene iki ya golek senenge ati. Ya ora. Tek mencla-mencel aku iki ngetutne omongane jenengan lho. Kowe omonganmu turut pinggir jurang kowe. Lah kuwi jare ngendikane jenengan wau lumantar putrane sing penting ati seneng lah ya. Aku lak manusia kuwi ana salah luput ora sempurna. Wong ora sempurna ning kene iki kejaba golek senenge ati ya golek duit. Waduh, cobloko. Lho ya ora ngono kok yen aku ora omong ngono dikira aku jadi orang munafik. Nah, lho wong jenenge wong jare yen ora obah ora upah ngono kae. ya ora mamah. Ora mamah. Lah iki napa Mas? Men jenengan enek kancane ya Nduk Nimas Ayu Winong Nawangsih larase pelok nggih. Wah, iki sindane XXX. Kok iso padake Kepethuk aku melu dalang XXX. Ayo nggih. Cublak suweng ngurmati Winong Nawangsih. Oke, yo. Iso digarap ngene ya. Nggih. Kita sing lawas-lawas yang digarap enak ya. Oh, nggih. Leres niku. Bojo kula iki lawas saiki malah enak. Mergo ya mbok garapi. Ah, nggih mongko mung tak modali tuku daster ning Klewer saiki ya beda. Bojoku tak modali daster tuku ning TikTok. 100 entuk 3 dienggo kabeh. Dadi malah sumuk. Nah iya. Aduh, Nduk Winong. Nggih. Wah, kukulen lho saiki. Wah. Lah mau wis dipulas ya sik ta to, Nong?
Masih. Waduh, aduh. Sajake nandang asmara. Ndak apa-apa. Ini anu hormon. Apa? Hormon. Hormon. Nah, Iya. Aku ki hormon malah njuk kok. Njuk tak pitesi ngono lho. Iki ya ora apa-apa ki proses ya, Nduk. Segala umur itu pasti ada perubahan pada fisik manusia. Minong sehat, Nduk, sayang. Alhamdulillah sehat. Nah, sing baku ki saiki modale wong kudu sehat. Nggih. Wis sehat itu penting segala-galanya. Nggih, terus. Wis di pacar apa urung? Sampun dereng, Pak. Lho sing lakone awakmu kok ya takon aku. Heeh. Iki wong wedok sing ora iso duwe paugeran iki angel iki, jak omah-omah angel iki. Mboten, kula kan tegese anu ngoten lho. Tegesan. Mboten. Kula nek ajeng jawab harus tanya Pak Ketua dulu. Lho ketuamu kok mbok jawab tanya piye? Lha kula angsal mboten menawi kula mangsuli dereng ngoten lho maksude. Oh, Niku dosa napa mboten ngoten lho. Lho dosa iki ben disandan dheweke. Aku ngajari bocah jujur apa anane yen duwe ya duwe, ora ya ora kok malah dosa kok nyanggo aku. Ya sakarepmu yen ki mbok go apa rahasia sakarepmu. Biasane wong panggungan ki apa ngetokke sejatine ngono ki do isin. Dan aku belum. Ning ya kuwi hake si Winong, itu kan privasi. Enek bintang artis ki babar pisan ora ngetokke pasangane iki sapa, mongko jane duwe pacar, ora tau foto bareng diupload ora nate ngono kuwi. Mula wong sing kulino ngono biasane nikah sepasar bubar. Astagfirullah. Mulah ora gelem yen kowe ngomong kula pun di pacar mesti dipengestoni sing mirsani. Oh, ngoten. Heeh, wis di pacar burung. Sampun nek no. Oh ya wis. Bareng ngerti duwe pacar gareng rada mundur malian. Ora apa-apa. Ya sing baku sekolah sik dirampungke ya, Nduk. Siap. Pacaran tuh proses hidup sing baku sekolah engko nggo masa depanmu. Nggih. Perkara jodoh karo pacarmu ya disyukuri, ora ya itu proses hidup. Nggih. Kowe arep nembang apa? Napa? Napa, Pak? Bawa wae. Sido asik. Ayo. Pipi kok didempuli. Kan drama. Jangan diliatin dong. Sido asih. Sudah asih bawani. Nano ya nang. Men saya urip gandeng sampean pasangane karo Pak Gareng ya etok-etoke no sampean ngungkrum lho nong. Ayo gandrung karo Pak Gareng. Nadyanto sing kok gandrung wis mambu lemah ra apa-apa wong ibu tuan pentas kok ya. Ora sudi. Lah ngopo? Mau digandrung mambu lemah rumangsamu kuwi. Profesional tegese. Ya profesional ora mambu lemah kaya iwak gurame wae mambu lemah. Lah iya. Ayo nong digandrung Pak Gareng nong. Ayo ngono. Nenai. Nah. Meke mati.
Nyah, iki sing apik. Oh, iki gumantung perbuatane kok. Ya. Ya, Nang. Caketing ati no yen cedhak tansah mulat Jack muni no gareng iki tangane sing reget nih. Muni lho. Ora lho, oh iki muni iki. Bareng muni yo kaget dhewe ora. Mau tak kene iki ra muni lho bareng anu kok ora kok malah muni. Sita asih nang ora iso roman. Wong kon ngungrum aku kok sing didepke wong kono. Yo ngungrum ya. Lah jenengan tes sibuk kalih mik kok. Yo ngewangi kowe iki piye carane aku digerayangi ngono. Waduh. Ah iya. Pripun e? Lambene sapa komentare tuwek. Kula bingung ya Pak, soalnya kados mbah kula ya, dadi nek ajeng anu pripun ngoten. Malah kaya mbahmu ki awet mung kari keal-keol kok. Oh, ora roman ra patek. Ora apa-apa, rasane dipateni sik, sing penting gandrung ngono ayo. Memusa karo mbahe. Sik to rasane dipateni sik kaya debok to, Mas. Lah iki jare karo mbahe ngono kok ya, heeh. Ngono kaya ngene kok bejo lho aku ki gelem. Lah kuwi. Sing bejo sapa? Pindo mimi. Cekel pundake no. Pundake cekelen. Pundak. Lan mintuna. Pundak sing kiwa no, ora gelem lek tengen kiwa. Nano. Ayo bareng. Pengalaman. Aku didemeki wong wedok iki. Mesti Kang Mas. Ki jane warok apa piye? Lah jeneng anu diken Pak Dalang anu. Aku ki didemeki wong wedok iki trauma. Lah kok saged. Wingi didemeki ping pindho iki ngetokke 200.000. Nang karaokean iki. Iya. Oh, lah edan iku ya. Kasihan. Aku dilukai Wino. Apa? Merah. Waduh. Ayo. Ana tepi wajib. Sing ninting pas mesti sing nembang ya pas. Sing ninting pasangane Marwata lho. Kok iso? Daryadi. Iki Mas Daryanto ya. Oh, Daryanto, masalah Daryadi. Nano kira. Sito wasih Matur sembah nuwun. Nah, kalajengaken sing rada anget. Nah, iki ninggal katresnan. Nangis sajroning atiku nalika siramu
Iya Pak Gareng. Oh. Iki pilih iki. Pilih-pilih piye? Pilah iki tegese dipilah sing joget di, sing nembang di, sing nonton di. Heeh. Ah pilih ya pancen sing pinilih pinong sing joget. Iki bocah kowe cadi to Nong. Oh tulung agung mula ya iki apa jenenge jogete Srimpi iki luwes banget. Iso Srimpi lho pamadane bedayan. Joget apa? Iki jenenge senterewe jaranan ngono kuwi. Walah wong kacek sithik lho Srimpi karo senterewe padha ese lho. Ayo. Ayo padha ese serampat ya oleh ngaku teh. Senterewe iki pancen ciri khase weton kono. Heeh. Wis pokoke Jawa Timuran ki ora iso ninggal senterewe. Yen aku maca teng buku senterewe asline sing bener niku sente rawe. Sente karo rawe padha-padha le gateli. Teli mulo ora iso mandeg iki. Ora iso meneng ayo. Lan joget nganti kaya kelebon orong-orong deh. Ah, ya mergo gatel. Ayo ngono kuwi. Pancen sente karo rawe iki gawe gatel. Leres nggih. Ayo, apa iki? Ayo tang lintang ya tang. Tang. Wah. Niki bapake mancal awan, anake mancal bengi. Iki awan bengi mancal terus. Oh, mau ya melu to? Melu awan. Oh. pun bar gulung-gulung yen. Iya ora apa-apa. Sik diwiwiti sekolah gua apa sik iki? Sesideman mawon. Oh, anu sesideman riyen, Pak. Sesideman riyen nggih, Pak. Seneng demenan, Pak. Siap wonten lagu. Oh, seragenan, Pak. Oh, seragenan. Nggih. Wah, senenge sing nduk. Ayo. Ngene tang. Terus no ayo ngono. Entengke gaweamu, ayo. Langsung niku, Pak. Oh, ayo. Terus tresno sesideman. Yono Surabaya Sugeng Kolektor Putra liwatin saking Pak Misdion Mas Pak Misdianto Magetan Sugeng Laras Pak Handoko monggo Makan mampro
matur sembah nuwun. Iya. Arum Bali. Ya, coba kaya apa? Bir Gita Ayu dari kota Kediri. Iya, coba kaya apa? Ya Bir, jogetan nembang nggih njlimur Anda yang sedang berduka. Ayo. Sekondi, omah ndi? Omah ngendi? Kota Tahu Kediri. Lho kok jenenge Birgita? Lah apa? Ya oleh ae to jeneng Birgita. Oh, cah saiki kok gaul. Cah saiki. Nggih. Birgita. Iya. You standing partai. Loh. Maksudnya ngadeg Malah resepsi madang ora. Bir. Dalam. Come here. Ayo. Ya mah ngonteni sepote sik aku. Saya ngenteni bapak Gareng. Nana, neneng, nena. Kemeruh kuwi setengah. Diabani jo angel. Harum Bali, yuk. Bojoku ya. Apa? Mlaku rene nambuhi mau Arum Bali terus iki mau winong diri bojoku kuwi. Nang pawon tak undang rene to. Wah iringane manci gelas. Wah ngamuk wae. Ha ya kuwi mergo kowe sing kleru ora. Lah wong tekno ana perlu secepatnya. Bir Dalam. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu nggih Bapak Ibu warga masyarakat Jumantara nggih kalian ngaturaken sembah nuwun kagem Bapak Sucipto. Sucipto datang goleki kacamata no iku ora. Sucipto Sutikno. Ngene aku dhewe bar ketemu kekasihku. Oh iya, Lara. Saiki ketok Padang raimu ora. Padang niki Pak. Pun boten Pak Sutekno nggih ngaturaken sembah nuwun nggih Pak, sampun ngaturi panjenengan Pak De Gareng lan keluarga Madangkara nggih mugi-mugi kathah rezekinipun Pak. Amin. Panjang umur. Amin. Jan cah saiki gaul-gaul jame kabeh apa seragam iki tukoke dalange. Lho, Madangkara ya kudu seragam. Nggih. Iki kabeh senokone aku. Khusus tutik sesuk tak tukoke. Jam didik ya, Dok. Dikendi. Kaki kene lho. Bir. Dalam. Iki penonton iki kepengin ngerti asli lengkape jenengmu ki sapa? Mungkin jenengan anu dari apa piye? Loh, kok tau dari kowe? Apane lho? Lho jenenge maksudnya. Lho jaluk diudari. Jenenge. Dijabarkan. Dijabarkan. Didari. Nggih, kula Birgita Ayu. Biru. Apa sing biru? Loh, biru ki tembung saiki ndongakake manten loro biru bisa rukun. Jadi setiap kamu ditanggap manten, doamu kepada manten bisa rukun. Amin. Kita kuwi nyanyi. Dadi kowe ndongake karo nyambut gawe dadi penyanyi utawa pesinden. Ayu ki pasuryamu pancen ayu. Oh iya bener Pak De Gareng. Nah, sik bapakmu ki jenenge sapa kok anake jenenge Birgita iki? Tony. Tony. Tony apa Sony? Itu Sony pelawak kae to. Tony ya, Pak. Kira lek
Sony iki. Sony iki sing duwe ora bir kita sing duwe aku kok. Kok iso? Aku duwe telu ijo, kuning, biru. Sony. Malah iya. Anu bir. Dalam? Omahmu ngendi? Kula Kediri Jawa Timur. Kok iso tekan Solo ngopo, Nduk? Kuliah to Pak De. Lah ya mau aku jawab kuliah Pak De ora usah dengek ngono to. Piye to Pak De? Takoni wong tuwa kuliah to Pak De. Pancen wis anu dadi Kuliahmu ning ndi kuliah? Isi Solo. Isi Solo. Muridé Bu Kesi. Bu Kesi pedalangan, kula Karawitan. Kowe nuthuk sakmene iki iso? Aja kok nuthuk, dituthuk iso. Loh, mboten Pak. Kula niku pacaran 4 tahun niku mboten nate diambung kalih pacar kula. Makane kula akhirnya putus niku. Klarifikasi. Sik kok iki pacaran kok kaya ngene kok ora kok kayak picek matane kuwi. Tenan Pak De, kula pacaran 4 tahun iki mboten nate diambung. Mok samara kula ditinggal rabi. Apa? Mara-mara kula ditinggal rabi. Ora tau diambung ning digarap. Sing bener ra ngono. Pancen petang taun ki Birgita karo pacare ora tau diambung. Ning ya kuwi dikeloni ae. Ning ya iso nembang. Nggih. Nah iki dites. Dites piye? Apa iso nembang tenan apa ora? Oh iya. Birgita. Birgit. Sing ala sekarang Bir. Ayo. Kan ana Lintang Asmara, anane apa niki sing digarap kanca-kanca? Kitir apa? Kitir Sumilir. Ayo pilihan sing ndi? Sing apa mucong sing ndi? Ya. Oke. Kaget aku tak kira enek apa. Anu Kitir Sumilir iki. tembange ngersak. Pripun Pak, ngersakake napa? Yen wayangan ngeten mboten kedah nyawer Pak. Mung maringi. Rontone kuwatah lho Pak. Iya. Ya ngene. Iki dianggap wae sing dikersake ya lagu sing arep mbok tembangke. Nggih. Apa sing mbok suguhke pasti dinikmati. Nah, kuwi. Pangkur jengleng. Ayo. Pangkur jengleng. Sampeyan sing jengleng aku. Mbok iya. Loh. Piye to? Lho yen gur polah tak lakoni kene. Tenan lho Pak De. Ha iya wis. Kok lek elek piye? Lek gak penak piye? Sik tembungmu kok elek iki lho. Ora enak. Maksudnya Ah, iya. Maka Cak, Madangkara Group katur dumateng sedaya para lenggah. Lagu yang baru naik daun Kitir Sumilir oleh Birgita Ayu. Ya yuk.
Sik, aku tetep protes. Ngapa? Kowe ngonekke aku wong kuno. Iki mau ompak iki lagu lawas. Apa? Iki lagu lawas. Iki lagu kuno, laguku. Apa lagune? Nggih, aku ora iso. Nah ya lha kuwi aku ngece karo wong kuno iki mboten. Anane sing modern mergo ana kuno kuwi lho dhisik. Mula diarani modern mergo ana sing kuno, diarani kuno mergo ana sing modern. Tapi biasane sing kuno itu lebih mahal harganya. Leres, apa meneh ketanggur sing tuku wong kolektor barang antik. Nah, betul. Berapapun harganya pasti dibeli karena itu merupakan seninya lebih unggul, lebih tinggi. Nggih. Lah, cocok karo ngendikane Pak Gareng mau aja nganti ninggalke sing kuno. Mula limbukan kula balekke teng bab-bab ingkang klasik, ingkang lami ning niki tetep menjadi mutiara tumrapipun piyayi jaman samangke. Ini contohnya apa Mas? Sinom Parijata, Slindru Menyura. Iki sing tak anteni ya lagu-lagu ngene iki. Nggih. Iki wis ora ngentek energi. Lah kula ngomong piyayi sepuh ben ora terlalu capek. Anu Sinom Parigogo kuwi sapa sih? Parijata. Parijata iki sapa? Ingkang nyekar nenggih Ibu Sukesi Rahayu. Waduh. Kula nyuwun cakepane ingkang bab katresnan, memanesmu kang jiwat. Nah, kuwi dijumbuke karo tema malam hari ini. Bangsa kegandrungan. Nggih, leren. Monggo Ibu Sukesi Rahayu senggakanipun ampun nganti keri. Ayo, monggo. Nadyanto tembang klasik iki lho Pak Gareng, nyatane kula mireng mburi kelir niku melu nembang kabeh. Nggih, nggih. Langsung memanesmu, langsung ngono kuwi. Nah, ya Bu. Tertamtu zakat
pasuminten Suramenggala cekap semanten atur kawula nyuwun pangapura. Lho wis mandeg